Wih guys, beret pete ini. Assalamualaikum sebelumnya. Dan di Mas Wasing ngerah. Mas Ron. Mas Ron deh. Pete ini dipangan anu guys. Ular. Ular bajing. Bajing ular. Sangat tidak. Pepak, pepak. Neng ngendi? Hati. Sabu jagat. Sabu jagat. Sabu jagat. Anu guys, kita sambil ngobrol-ngobrol di sini. Nemai dasar kan di kairo. Iya. Dasar di lo. Iya, rigo. Tuh, guys, banyak orang hajatan untuk hari ini. Mulai hajatan. Tuh guys, sambil ngerumpi di sini. Itu paku barang desa. Lah kok Pak neng. Tua. Sopo mantune? Geter-geter ta rasane. Mantune ya anak lanang. Lah iya anak dasare sapa jenenge? Riko. Riko. Lah sing tak kuwi? Riko. Dasarke gandeng karo kepor anu kepor jo. Cangkring kono lho, Mbok. Apa nang lawuhmu nang? Merkarjan. Lawuhmu apa? Ya cecek prekali-kali. Minta dong, Wat. Kok kaya lemes. Masak iki lho, Mbok, jalan. Kena efek asli lah aku ya to asli. Pak gerak ana wae. Jangan menek nek kalakne anu sayur sirek. Ora gelem. Ya benon kubang ka mana pitik sono. Repet pisan. Loloi sambel. Rasane kok ngene sing alah niku. Iku kok sing ngopo. Nek ana suwe nek soto. Tuh kok ne rempah. Soto ne tahu. Jenenge ayam murah. 15.000 jerek. Sekilo? Iya, ayam. Wis piye iki? Sing yo urip. Urip. Ayo to kowe nang iki kabeh anu kapan oleh menggawe anu kewek? Warung-warungan. Warung-warungan. Nggih warung. Nek ketuan udah kurang turun. Piye ngono kok kaya ambles ngono sing ngesor. Nggih omaman kayu. Omaman kayu. Tak tengger entak-entakne sing ngesor. Medun kok. Nang ora jok turun anu. Lah iya. Apa meneh gendeng. Gendeng. Awet. Jadi kang tuh kuora kan nengker entah-entah aneh ngesor nengker dia punya ada orang iya kadang kadang guling kok kan muatan kayu iya neng duur kayak neng dure saya neng muatan neng anu neng muatan neng sampai iya ada lagi kayak eman piti eman piti apa apa sih kyup apa kurang tua bawa kayak anu nih kayu mu kayak tua bawa lah kayu nih ung kayu dong. Iya lah. Ya kayu pengen saya kayak ngono iso aja sih nggak kok kok nggak anu kok ngalas ini. Nggak gawa, mulak neng gawa, aku mik nggak kayu tau aja ini. Iya iya. Ya layu kayu cek ngomah kayu pirang-pirang nggak kecil. Lalu neng ngomah lek kebal lo kayu neng. Dan ini kau yang drain neng kene aku. Iya neng kene, aneh kok. Ya, Iwur-wurne aja kaokeh tapi lek kaokeh mburon yo. Nek ngono kuwi mending ora ri. Ora ri dae lek kokean to kene kae boko luru boko sing asa adahne kae. Jer. Asline sik pentol paling ngani cereke ngono.
Ya aku mah ngasih pentok. Ya iya jajan. Aku penasaran dengar kan awas paling jayaan kae. Kae mucele piye kepeng. Tubuhan to kae. Kan awas tuku sing sale kembang. Karena ini kemudian. Kemana yang juga? Nggak lupa yuk mas Nano ya aku tak wakil ya pak bu punya apa lah ini ya salah ini sermai ini tarahnya dodot kayak ini apa rarik dodot kayak ini ya rarik ya dodot lemu abis ku ya rarik kok ya terus yang lemu saya ini sebuahnya makan sapi loh pak ini gak jempun sih harap pakaknya waktu semumpung apa? Semumpung iya di salatan aku mah anaknya anu itu gak sarok anak elan lu bok salah elan sih mati tak omong nih ini buka membah kas buka anu buka bukaan warak lasinya tinggal dilire wedok langsung pirang ya iya Mbak Lasmi malah saya ini main Lasmi kok. Nanti Mbak Lasmi malah Lasmi kok, kalau malah juga ada. Eh Mbak Lasmi kan. Saat ini? Iya, mau anak itu. Tiga nih. Ya makanya semua. Mbak kalau lu kan ini? Ya punya Mbak Yano anak cucu ini Yaakob kan, sini ngetakut. Ya Yaakob itu marah Allah yang singgung. Iya tuh. Iya, luar namun cek kayak putih-putih. Iya, malah kita mbak. Tidak melaten. Kamu masih. Eh, saya gigi. Iya lah, saya. Di tekan lemak ni saya rasa tuak dengan lima. Tapi lima mau jalan lus ke. Dah sini dipangan ni. Dah ngeluh lah sini dipangan ni apa? Anu kan rong dong biasa. Ya kalau lah itu wajiblah katil. Tapi mau rane saya mau tapas. Dah iya kan sini pangan ni ular. Si anu kan. Si cara saya mau tu sak dong kalau mau. Ini mau lu berpati dong. Amane golek sampe abet ngono kok ora sejampel nek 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 kok ora nese ngono iki kok dadi kompanyu anget ngene iki ora golek cekak nokol kas den ulere den mati utone dadi kompanyu yo ora ulere iki sampe ora lek ngene pangan dijekake kulkas kan ulere mati ke kulkas adem lek kok critakne ning anun tak iso sak jendel ulere mati iya ngemaso ngene iki oh ndek kok kene bakal sampe jare sing apa? Yo anu buka kulkas mbok ambune mak. Oh, ra ditaleni lho jekane ini plastik lho Ti. Ora diacak-acak nih, ditaleni anu dikae plastik. Plastik dicincil. Mbok gak kuat tumata nek kadang iwak dibuntel kadang ora. Iya lek dibuntel yo. Ya aku selas sana kono kono rusak iso ora samar tuh kok nenang-nenang. Tempe gosok iki yo lho jereke. Gampang rusak lho tempe gosok iki. Wis gampang nek ora iki gosok yo wis. Rusak apa? Kulkas e. Iya, tempe gosok iki ceritane. Kok gampang lek grek iya. Sopo sing kono? Oh, kasih ini. Ya maya. Oke, pas dimangani ya Pak Ngel mentot to. Kau tangan murid kita anak ni apa sih? Orang. Orang aku kainnya, aku tak tahu. Kalau ada tol pite HP ni. Ya kok kecelak kita. Sopo. Nah, kau pakai main cuma libur. Tak baik. Kau pakai aja ni. Ya kok butuh libur. Apa pitik? Pitik. Kira-kira apa? Pitik kan kan rasane lho. Kan lho. Ayo Sri lari nyantol gambar gitu. Jadi itu untuk kucing, diinget nih, enak nggak terbakar neng HP, neng neng HP, satu tuh nyal. Lo mata sama neng kok sini nemu iram bayu, lo nanti ngelakuin biokah.
Napa? Kek nang. Kek ora cumbe titik sing. Ele garadan biasane kek akeh madange ya. Titik segane. Iya. Eh garadan kek akeh. Hoi, bintangi. Jangan. Kantuk teri, kantuk teri duit sandale melireng. Kapan to lirene? Ning marereng ning tiwul cah gek nyambel lebus. Oh iya. Gek lalap petik. Kemaran dhewe. Sudah ya sampe anaan. Iki ya apa lebih dasarno. Dengan petis lengkap ning anak uwoe. Buka kanan. Kita tanya kan tadi selentap nih ini lagi yang saben soal ini. Kita kita mentora bahasa. Wah, wah. Mami suwe-suwe ora ana. Wis kabeh kok. Ya iki ujurane nang ulerne tapi ora kepangan. Pas tak telung ning ana iki. Oleh kata iki gendengan tuh. Ngene iki. Sing kena ya tak anu. Udah ora sak ember aku mang. Tenan. Lho, kok soleh sak ember. Ya lha lamu to dak mau kok. Kita dulu mesti ngobak aku. Wah. Satu orang anak. Sulam masuk ke dia. Sus. Besar lihat kan. Mak mak mak. Saya kau nak beri peribat ni tengok. Jadi penggawe ada dalam bebel. Tapi tidak, tapi tidak. Dalam bebel ni. Nah, no, enggak sih besar ni. Kini yang dekat sini. Belum aku dah nak naik. Misalnya pak kapan nih? Tangan tangis. Wah, terus ya pas aku tahu nih. Kan lo aku pas nyoprus nih kan sak sibuk sih kayak kok enggak. Nengen di ngono aku pas baru kok pas kan. Nanya apa nih kok ana? Ya apa? Kayak anu kelpi. Ya apa repene ya apa? Eh, sik ya gini mandung kan. Iya, nah. Ini kan dan tanggung tak cukup nih tapi yang penting berubah lah kita buat nembak pas tunggul ni. Coba sih. Coba ini nih. Gila setor pitik lu nang. Yo ngahono lu. Lu guys. Tak review nih sih. Tak review nih guys. Iki petene rada tuwek-tuwek ya nom-nom. Ya ora sak tepok ta iki lek mlu. Iki se. Ulere jan berayah. Isril. Iso nang iso siji kok ngono aku cek. Halo. Ngene karo. Halo kowe. Iku. Rusarno. Tak ngene. Rawat cilik. Wis iso. Saya nak lewat. Ya. Isu pesan lewat. Aki tu. Abang sana sini. Oh di pan sandas ya cuma. Aki tu. Isu pesan lewat. Tak keroyokin gitu. Isu kan. Semua. Jadi orang nyambok. Kuenya sabun ni kak. Pakai sabun tu yo, pakai sabun. Ya sabun wangi apa ora? Iya wangi. Wah.
Mbolek ngono. Piye lo Mas Bu? Layar ke ruang guru ini enak banget. Oh, petuku ning ngene ya larang. Metu? Nindi. Ini lek nyang laut dhewe tak dremen tuku 5 kilo. Sesudi. Gesek metu? Metu kek terus tajak. Kok tepakne apa? Rantuk tajak mampir. Kang tuklung anune ra metu gak anuku sing metu anune Jamal. Tak aku ya ra metu to, urung metu apa ra metu ra metu. Delok nang sing kadang urung aktif. Dan panas-panas dek seneli sing metu. Ya iki lagi gesekne. Salam. Ana dek seneli. Anune Kang tuku ra metu pesan nang sandal meri metu. Kampret ngene. Ingu. Sandal meri metu. Metu. Jangan gesek metu. Ane Kang tuku ditinggal ning kono ta ning kono iki kan anu. Hanya apa? Yo kon ninggal nang tegalane. Apa nih? Kartune? Kartune kok ninggal ning kono. Lah is- ilang Mbak Pi tanggung jawab. Lah metu sawaya-wayah ngono to ya. Kelen nang njaluk nomor HP kek yo pinter kok. Iki HP ne ketinggalan sampane nomor mun njaluk aku ngono. Eh to ya randu HP. Ya yo mong ketinggalan ngono. Iku nyabrak anuku. Biarin, biarin. Acan ne. Ya. Subhana ila illallah. Acan nangis. Kelir kita. Lu buat semua. Oke, balik aku.